Sembrono. Ilang iki ngono. Ora gemen-gemen lho. Aku gak melok-melok omong bagi aku masalah aku gak roh ngono lho. Tak jilatne kowe maka angkat tekon kuwi ngono. Dadi lek Heru tekon aku ya langsung tak aku madhep pakmu aku gak jawab ngono lho. Iki ilang iki ngono. Kowe ilang. Kejesan kuwi maksudnya. Ilang kejesan Kimang apa? Ora perkara. Ora perkara. Kok iso kejesan jane Heru piye to? Kuwi lek mau ngono sik. Oh, ngono. Mangane wae ngamingu nyawang Pak Kri lek diomong. Gemen-gemen to kuwi. Ora sembarangan lho. Totoane iki ora kok guyonan kaya dhewe barbar gak ngono lah Kri. Mangane Pak nyawang golek nyawang Pak Kri ngono. Taruhane konoan kuwi. Ora sembrono. Mare sopone kon dindi kuwi. Kok kejedeken ngejes nih. Ora masalah kejedeken ngejes nih. Ora iku mang lho dingane. Iya, heeh. Nah, weh, rungokno sik, pikirin sik to. Nah, ngono Rasa susu. Kowe aja ngira lek Pak Kri nesu Pak Kri gak nesu Pak. Pak Kri genahe. Ben aku Ben bolak lurus. Nah kok ora Lah rokok kangen. wong yo ora nesu. Dadi dewi. Dalil iki mah. Lah iki lho. Wes iki Aku ora tak entekne sik. aku ora roh jawaban. tane kuwi letane iki ngono. Pikirin sik ru. Ora duit letane iki ngono. Lah kuwi dolanan apa kan Pak Totoan iki? Piye to kuwi? Oh, pernah omong kasarang tembung. Oh, iki penak lho jelas. Ben penak lek jelas. Iki mek omongane Kang Kri tok ngono kuwi. Selebihe Yo kuwi mang ngono. artine wis ngono kuwi mah. Nah kok Wes. Tapi hati-hati lho. Lah biyen ana ngono kuwi. Wis iki gratis ora duit iki. Kane dulu kita awalnya oke. Gobrokan iki. Kuncine ora korek ijo. Iki yo pendakno Kang aku korek kudu ijo nah ya ya. Yo pas wayah Iki lho kuwi. ijo. Kang Kri reke rupane ijo pas wayah kedegat kuwi. Oh, duduk, berarti duduk lho, berarti Sembarang korek oleh. Sembarang korek oleh nggih tondo ki Mas. Piye iki? Oh, semendian petang ngono ta. Yo sing ngono kuwi. Benar ya. Durung enak listrik kok. Kowe nyedekon sandine Kang Kri mlongkah-mlangkah. Rono nyedeko. Oh nyedeko rono wis nyedeko. Wis. Nyedeko rono. Gak apa-apa. Nek kene kaya tenang. Mlongkah-mlangkah. Mlongkah-mlangkah iki lho Kang Kri. Engko lek ora nek wong krungu to. Kowe barang konane nek krungu wong akeh kan tak krungu. Wong sudah Kang Kri bengak-bengok. Lah enek tengah-tengah kono lho. Ini toke barang wis ora melok nyawet ngono. Tengane. Lah toko nek pinggir nek tengah. Ora iku ta. Ini ku alamat Kowe ngomong rasa banter-banter lu barang ono aneh. Iki Permono carane. korek ijo digawa. Lendrian nih. Iki Mana nek isor oke. Kene lho. Oh, wis ta. Oh, Heru kan mulai bengi-bengi to Kang Kri. Jawane. nornir carane wong. Lah kuwi lho. Terus tuku ora Tapi lek ijo. mondrip nyapa ketok dadi gedhe iki. Ini bukan dicontoh tok. Oh, nggih contoh. Ngene lho. Kowe perlu lek omong Pak Man bulak endi lho? Bulak badal no. Balik mulai kan lewat kono to. Heeh, biyen. Ha ta. Kuwi lah kadang pangkat. Ora iki. Kowe nggo padang apa? Bondomu ya apa enak wong. Ngono. Jam ya jam, enek dhuwit ya dhuwit ngono Pak Kri. Lek karepku lek rada ngene kan rada padang kebo. Kuwi sak ulun wis kenal. Punya warung ini iki lho ngono. Jagung nek warung wis biasa. Warung biasa ngono. Oh, kuwi ngopi bareng. Heeh ngono lho. Wong kenalane ya ora mek wong kene. Ora wong kene tak kenal aku. Kaya Heru nek wong jajal memper dhek kan guru. Ngono lho. Oh, iki. Iya, Ngene sih.
Kuwi ket lek aku ngomong iki tuku ijo terus no Oh, korek. lah iki lho tunggal ijone iki. Lah, kae. Tuku loro lah. Papat ijo kabeh.